Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bihalin alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur saking sedaya nikmatipun Allah ingkang sampun kaparingaken dumateng kula dalah panjenengan sedaya, sahingga ing medal punika kula dalah panjenengan sedaya saged angrawi menapa ingkang dados dawuh pamundhut sesulih sarira saking panjenengan bobot jaman telasan Ibu Saroh kanthi anglampahi menapa ingkang dados reh darmane ngasepuh miwoho siwi mahargiya suta temanten sarimbit mugiya kemawon panjuru donga pangestu sageta kanjat kunjuk anggenipun hamengku gati tuwin menapa ingkang dados sedya nadhar kanthi ngadomo-domo temanten sarimbit nggih widowati ingkang menika pedal sampun kepareng marak suwan wonten genduk ayu yani wonten genduk ayu Luciana Percumo Giwonten Ilfil Sumangga yuk tetos Thank you.
niku alhamdulillah dina iki ayu-ayu kabeh mergo wedok. Nah, sing sitok iki sik cewek, Bro, sapa sing pengen daftar? Penyanyi, penyanyi sing gerkene iki lho cewek. Iki lho. Cewek kabeh lho, Mas. Lah mbok sumpah, segel urung klentrek, Bro. Cewek kabeh. Eh? Cewek kabeh. Ning sing duwe segel karek sitok. Yo, bacutake nduk ayu. Jan-jan ni kowe ning tiga-tiganipun Widowati ini ya, oke okay. Kang Ponimin spesial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enek mik diucak-ucak. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Sugeng enjing menika minak marak son wonten dalemipun Bapak sinten? Bapak sekarang? Kok sekarang to, Mas? Zaman. Oh, Bapak zaman sekarang. Nggih, kula nuwun, Bapak. Nggih. Kalih Kang Garwo, Nduk. Ibu Sar, oh. Ibu Saroh. Nggih. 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 Komandan besar hari ini Bapak Ali Mustofa. Aku ora ngerti yantune tapi ngerti jenenge lho, Mas. Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib, Ali Baba. Nggih. Matur sembah nuwun, Bapak. Sampun kersa nimbali kula sak kanca. Mletre ganti jenenge. Siapa, Mas? Ali Majnun. Ya. Nggih menika kula paringi sing nyemek-nyemek yen, Mas. Nuwun sewu, Cahayu. Napa, Mas? Aku mang wis oleh nawala saka tuan rumah, Nduk. Apa, Mas? Kekudangane ngersake jenang gula jere. Oh, nggih. Spesial mawi bawa engko tambahi 35. Oh, ngono. Ya. Titik men to, Mas? Weh, aja kok titike, Nduk, barokae. Oke, milih awakmu lara ora bakal dadi nikmat. Ning titik lawakmu sehat bakal dadi kepenak nggih Pak Ling. Wingi aku jenang gula ora 35 lho olehmu maringi. Piro? 15.000 kok. Ya 15 iki. Gua remason dhewe. Ya. Tindinganipun Roko Mas Pandi. Heeh. Ki ageng sedayu. Kang suaraku rodok di kaya mangkai sing dhisik pertama rodok dibaske sing suaraku iki vokalku. Pripun wong ayu? Aku mang sik arep nyanjung dirimu. Bajutke. Nggih. Tutu niate wong kang bebrayan kuwi wujude ora gur nyawang bondo, ora gur nyawang rupa. Ananging ati utawa niat kang dadi modali utawa pawitane ya. Sewu, yalah. Aku lek krungu wis kudu nganggo kudung. Luput pisan kena gampang
onone pacoban kabeh kudu tansah sabar lan narima, mergo yen to lulus bakal dadi kepenak. Ya. Yen angel angel ke Tondo kuwi jenenge variasi. Oh, sepisan ono mang pelok slendro dikombinasi karo barang. Yeah. Tan kenoti numbas areto. Ni Jawanta pamundhut sesulih sarira saking panjenengan bapa jaman telasan ibu saroh anggenipun domo-domo kang putra kelawan putri temanten sarimbit saha ingkang sampun dipun kitan sak menika jenang gula jumbuh kalian kekudanganipun ingkang menika wedal badhe katuraken dening panjenengan Diah Ayu plekenu iyani Diah semangga jeneng
kalian kekudanganipun saking panjenenganipun Bopo Now. Nggih. Oh.
Hanya rengi rawuhipun saking sedaya para kadang tamu kagung sumawana putri ingkang dan kirumatan pambagyo sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah kanthi mardu-mardekane penggali saking panjenengan sedaya kinan saking panjenenganipun Bapak Jaman Dalasan Ibu Saroh mengaturaken matur gunging panuwun kiye Prodiaktion kalian the best audio sound system. Jinan ki ambek jumeneng lho Mas. Eh? Jinan ki ambek jumeneng. Mbak manten, Mas nganten, Mas Dedi. Yeah. Ya Allah, jenenge manten anyar ali mlaku ngono lho Mas. Ayo. Piye to ki? Kok melek aku? Bacotake nduk. Melek locak. Iki pa saking Pak Anto. Pak Anto Margunda. Sampe nek nambah-nambahi. Ora nambahi nduk, asline jenenge ning KTP ya kuwi. Monggo nduk Cahayu saking Ketan Musika. Monggo dados. Oh,
Nyeri otot. Nyeri otot. Mindah poyo. Sampun tiga widawati ingkang sampun marak jumeneng kanthi ngaturaken tetembangan saha lipur ugi tetembangan boh satu tetembangan dangdut spesial buat panjenengan sedaya musik jus aau.